kanca ning kisik gembira Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cange. Piyayine cantik, nyenengke sumeh terus dasare ya ora gampang besengut. Alah nggih ta. Wis nekake rejeki iki ning kono kuwi. Matur sembah nuwun. Wong wedok kan ngger kokean besengut, kokean merengut kuwi mau bakal ngedohke rejeki. Dasare sinden enom. Sinom Wedok. Wedok. Tur ya penak disawang. Lah iya. Ana sinden kok tuwa, lenang dandan wedok. Wah wis. Lah iya. Mulane kuwi. Lah nggih ta. Para penggemar sing diantu-antu ning kene iki luwih-luwih panjenengane ingkang pinanting pakurmatan Pak D Daliman sing dawuh ngene. Luwih-luwih Pak D Sukidi Jarot ki ngendika. Pak Jarot. Nggih, le dawuh ngene. Pripun? Mbak Apri kapure budal. Oh, kula. Nek saged Mbak Apri tok mawon mboten sangangge mimin. Dasare taun kala wingi kula sowan mriki kiyambakan. Piyambakan. Mula ora neh lan muka Pak Desuki Dijarot kuwi mau ngersake supaya sampean sing budal karepe dhewe ning aku ngomong enten sisiane mesake timbangane teng omah ngarit. Aku ya ngono. Oh iya. Mesake wong. Heeh. Pak Tantut dalah. Mumpung kula durung sida kiprah. Iya. Mumpung kula durung sida paribasan kemayu adol swara kula ingkang endah. Nek pancen mboten dibetahke kula tak mantuk mawon. Tenan kok piye? Ora masalah to, rezeki sewu dalan nek kene aku ora dikurmati karo Pak Tantut ora ana ing penggalih. Mbok ora segetan. Mbok ora segetan aten. Walah yo metek. Piyayi marambah makaping penyamka dalang kondang. Kok ya rasa ngomong rasa wong wedok ngedos pundi. Sugeng dalu Mbak Apri, Mbak Mimin pun sekecok. Sugeng dalu Mbak Apri tambah cantik, tambah cantik, tambah cantik. Lah apa kula dianggep batang. Kok sik to? Sik. Sing iso ngemong wong wedok. Nggih. Sing wedok sapa? Hamba. Tenan? Tak ceblongke kolam. Lenang apa wedok? Malah mlepek. Kok diwedeni kolam bae to, Pri. Lah nggih. Mula ngeten nggih Mbak sing kula karepke niku nuwun sewu. Injen dos pundi? Nuwun sewu panjenengan menika mboten kok kula ningwina panjenengan ning nuwun sewu. Jujurlah apapun yang terjadi walaupun hatimu ki sakit. Lah nek dawuh panitia ngono, apa aku ora kena ngomong jujur karo kowe? Ning arep dikaya kok tak tutup-tutupi. Apri kalih Mimin iku satu manajemen, tidak bisa dipisahkan. Nek karepe panitia jane Apri tok. Ning Pak tetep ketut. Rumiyin niku jane nggih piyai kalih ananging Lemin kan nembe gerah. Lah iya. Nembe bibar keluron to. Kelurane nggo kewan iki, Pri. Apa? Meskeran. Kelurane nggo sapi apa wedhus kok. Iya. Mes kram karepku. Heeh. Ning tetep kula niku tetep ngajeni panjenengan. Dados panjenengan ngurmati kula Pak Tantut. Nggih ngurmati. Sing didhawuhi Dik Apri panjenengan tetep kula dikatutke. Kula katut matur nuwun Pak Tantut Sutanto. Pak Tantut. Ketak hormat Pak Tantut. Tangis. Tangis sajroning atiku. Minggir sik lah kuwi iki. Dalang kesenggol sinden kok ora kersa apa kuwi sirikan ya, Nduk? Sirikan.
Nek sinden wedok ora masalah, ning gandeng kowe iki mau ya ora pati dipercaya wedok lan orane. Oh kowe sinden plantangan kok arep lanyu-lanyu. Apa dirambang ning kolam sik ya, Bro? Mulane kuwi inilah budaya kita, kesenian kita. Warga kene itu sing ngurmati kalih napa menika tinggalanipun leluhur wujude wayang kulit dalam rangka bersih dusun. Nggih ta Mbak Mimin. Kula dongaaken warga Bangseng nggih. Bangseng. Bangseng. Kok bangseng? Bangseng. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan dirga yuswa, rejeki ingkang gangsar berkah barokah. Tutuk ngomong putra wayahipun. Ingkang sekolah pinter sekolah, ingkang olah tetanen panenipun matikel-tikel, ingkang nyambut damel sukses lancar. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Anake nek metu lanang dadi lanang tenan. Tulen. Nek metu wedok dadi wedok tenan. Tulen. Aja kaya kowe. Ya kowe no. Kowe no nek aku jak arep foto ketok cantik molek. Cantik kok jenggote nek kok ngiring anting ceringi. Kowe ora nyepelekke aku. Kowe rung teko aku wis tinik-tinik dedek rawuh. Dedek. Brondong-brondong kono kuwi Mbak pinten wis ngono kuwi kok. Kok pinten aku ki sinden lho kok tak padake begenten aku. Sinden kok Mbak pinten ngono kuwi ki rak ya. Mula ndongakno sik kanggo warga Mbang. Iji mugi sedaya kapareng rawuh dalu menika Bapak, Ibu, Adik, Kang Mas Daya penaringan sehat, bagya mulya, dimudahkan dari keburukan, dijauhkan kebaikan, bejo donya bejo akhirat. Amin. Soalnya mung mburu donya tok nganti lali akhirat dadi wong sing rugi. Dadi golek donya tinggo sangu ning akhirat besok. Ya tetep kudu diuti digoleki. Carane piye, Lek? Ya ikhtiar lan lilambaran donga lan aja lali pangestune wong tuwa. Mula karo wong tuwa iki kudu tetep hormat. Oh. Mergo wong tuwa iki paribasan apa? Kepanjangan tangane Gusti Allah. Ridhane Gusti Allah ana pangestune wong tuwa. Gusti Allah katon. Gusti Allah katon. Hormatine ibu. Ibu. Mula sapa sing kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu, sapa sing kudu hormati ibumu, lagi sapa sing kudu hormati bapakmu. Begitu mulianya seorang ibu. Kayak zaman lagumu ngamen kan ya, Lek. Ibu, kaulah manusia yang sempurna. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan. Melahirkan kok ngene. Lah piye jenenge dibetot tok dhisik. Anu gayine iki sungsang ngono lho dadak iki lho. Lah digeret ngono. Mengandung melahirkan perang sabil. Iya. Ora nek ngantek wani karo ibu ya. Kala mangsane nek nganti pegat sambung tuwuh iki mung geret nyawa. Lah dikalahke nyamane to. Iya, mulane kuwi aja wani karo ibu. Mulane tembungan bapa ngakok ibu pertiwi bapa ngakoso. Iya ta. Kula kanca-kanca sing nabuh yo aja wani karo ibu. Malati. Ibu bruk ya kowe iki kok. Mulane kuwi. Weh, jan iki panyuwun akeh banget menika, Mbah. Nggih. Pak Lurah nyuwun lagunipun Blitar kagem sedaya perangkat kelurahan Gentan. Alhamdulillah dilenggahe Pak Lurah ugi. Jan tenan. Nyuwun lagunipun ayang-ayang kagem utawi saking Bapak Camat Mbulu, Pak Lurah kala wau 700.000, Pak Camat Mbulu 700.000. Sembah nuwun. Bapak-bapak lho, burung-burung wis piyai mriki lomo-lomo ya, Lek. Wonten surasanipun ingkang kagem Mbak Mimin ngoten mboten. Dados kok ndak sinden-sinden liyane ndak anu ngoten lho, Dar. Oh, enten saking Pak D Daliman RW. Pak RW nggih. Salam kagem Mbak Mimin, Mbak Mimin semakin cantik. Matur nuwun perawatan diragati kok wong wedok nek diragati ya ayu. Pak Daliman jenengan niku kok ya saged kilap niku pripun. Lah piye ta? Lah wong nyawang kok semakin cantik niku lho. Lah aku ora ngerti, aku mung butuh maca ngene iki kok. Cantike cantik atine. Nek gur cantik rupae iso disutik putih. Lho, aku cantik dandan rupa atine bosok. Lho, aku dandan ayu, rupaku ayu. Ngene iki kena nggo pengeling-eling. Lho sapa? Kanggone para bapak-bapak. Wong lanang piyai kakung. Lho, nek nyawang wong wedok iki aja saka rupa, aja saka body. Lah terus pandang pertama lho. Lho, nek rupane ayu, bodine apik dibuka isine padha. Ayo. Lho, mula kuwi sing paling ayu ki ya bojomu. Istrimu adalah ladang pahalamu. Nur Cahaya. Dibuka kok malah bedol pohong.
Jenggirat. Nek jenggirat jagiar apa po? Jenggirat kipo-kipo. Apa Lah lho? iya. Warga mbangseng nglumpuk kabeh kakung putri sing kono kakung-kakung putri-putri sing khusus wingking gamelan kakung sedaya sing wingking mriku sisih mriku putri sedaya. Menika sami kawiyun kalian pasoryan kula menika. Mbok menawa Telek aku lagi mlebu ki lho. Kowe marak teko dhisik. Lho nek iki wedok asli nek sing kang ngono kok kowe arep ngono iki nyapa? Wis ben rapopo dia kan belum menikmati aku. Engko nek coba ngerti suaraku kok saya Mukok-mukok. iki diaturke sik panyuwun saka panjenengane Bapak Lurah. Menapa? Saking gentan ngersakaken nggih menika Mblita. Oh, Blita. Menaturaken nggih Pak Lurah. Nggih, matur sembah nuwun sanget Pak Lurah kersa nenggani. Sembah nuwun, Pak. Tenan kok. Iki Pak Camat ya sing nenggani sih muda tumaruna Pak Camate Sembah luar nuwun, Pak biasa. Camat. Nggih. Wah, saking kula Bapak Darto Suparno, kula badhe dana swara. Dana swanten monggo kemawon nanging kersanipun para bapak-bapak panitia sampun dawuh kaliyan kula mangkih ngentosi wanci gara-gara Pak Darto menika khusus rimbukan nanjake bintang tamu kalih waranggana betan saking Klaten. Nggih. Mboten nama duwa utawi nolak mboten nggih menika wanci gara-gara. Mengke wekdalipun wanci gara-gara, Pak. Nggih. Wah. Diaturke Blitar sik ya. Kur sedaya nggih menika. Kur piye? Kur kula kalian karayi kula. Lah gunane apa bintang tamu tekan kene kok kur ki ngopo? Kula menika nyon dipalilah, kur menapa kaya pribadi menapa kalian rayi kula kaya kesangeten lho wong wedok ngomong kleru sithik kaya ora bener apa ora bener apa ora bener apa ora bener. Sing sabar ya, Lek. Apa marupa kula lek ya mbok hormati kula, menghargai kula perjuangan kula mriki sak jam setengah nek keluargane Bapak. Lah anu diaturke Nggih. bawane sik. Nggih. Bawane nek iso kowe dandang gula Bung Karno. Nek wedine kowe ora iso, ya wis sakarepmu dandang gula apa sinom grandel ya kena. Bisa apa arep Sinam bawa. grandel mawon. Sinom grandel mawon. Wedah, ya rada maju sithik anu jumenenge. Min rada rono. Ngene lho, Nduk. Nuwun sewu. Iki kan panggung untuk umum dari sana juga bagus, dari sini juga bagus. Oke, angle-nya bagus. Iya. Meneng kene ae, Lek. Ngapa piye? Sandalku tretes emas liyane kok biasa-biasa banget ya. Sombong men. Liyane biasa banget ini apa? Kayak sandal jaran iki kan bedok banget. Nek sandale nek kaya aku, kaya sinden-sinden kan ukurane pada umumnya wong wedok. 37, Lah kowe 38. sinden kok ukurane 45 isi sinden apa ya, Lek? Lho trah kraton kok Kratone bles. sikil merabu kok. Nek kan ndek sinden merabu to, ndek sinden wibawa aku sikil merabu kok. Pancen ukurane 47 aku ki. Telek. Ya kaya ngapa? Sinom grandele. Iya. Memanismu kanggo jiwa Kula kintunaken kagem Bapak Ilyas Pramono wonten ing perumahan Kurung Baru, Kurung Indah ding, nderek mirsani Bos. Niki wonten Bangseng Batu Seribu nggih Bos nggih. Wah, lah iya iki sing ngejak aku nuwun sewu apa kemah utawa camping utawa apa kae ngarani. Ngecamp lah ning kene iki ya beliaunya iki. Oh. Kapan-kapan kene iki ning dengung ngecamp sing hebat kene iki. Oh, nggih ta. Heeh. Monggo seneng aku ngecamp. Kakek menika melek tekan bengi ngoten nggih. Ngecamp ki mau Kemah. Kemah kaya wisata ning endi. Kula jane pengen ning jenenge kula wong wedok ayu kok godane piyai kakung nek anu luwak-luwak sing pengen nganu kula ngoten lek. Ngene wae kowe ngecamp ning anu terminasi Logiri. Nah, wis panggonanmu. Nenong ya. Hagawe ruciteng gale Nanong ya. apa kang si dia upama
tundutan Rokmi nek bawa aja mbok entekke merga kowe kok Klaten budal wong loro suaramu genah kowe iki mau piyayine cantik suaramu apik terus ya sahdu coba kaya ngapa gurumu kaya ngapa mundur lah. oh iya Kersanipun wonten perbedaanipun kowe dikai kesempatan kok nggih. Dadi para pamirsa iso biji objektif. Endi sing go adol rupa, endi sing dadol talenta dan kemampuan. iya ayo Ru lah jan Tindakanipun Pak De ragi sora ruwen Pak De ragi sora Pak De. sindene radi budek Mbah maklum pun sepuh ibu-ibu lho sing ngawaske jenengan ngantek kaya ngono Aku ki ora ayu ning nyenengke, Bri. oh le nyawang kok Gunung Kelut ya Lho nek kowe ki ayu ning kaya boseni ngono lho. Nek Mimin kae ora ayu tapi inner beauty-nya keluar. temungkak ngono ya kowe Kae ra ayu ning iso dadi guru madrasah nganggo anak-anakku besok. telah Kae ra ayu ning gemati karo maratuwa. tar tarkumu Tar tam hau karakter. ngapa ta wong aku ya nyuara dhewe Kak tar Tam ta to barat. Lho nama nek ra pasir landung ora iso mesti mung medhot. Ibarat wong numpak Sapi. aku. perahu Lah yo praune kan regok kono aire ki sat. Dadi dadak pancatan aku sik. ora ya ora kok senengane kok wawan cengelmu ya Kula cantik nggih, Pak. iya cantik Wong sing penggali resik wening mesti nyawang cantik aku. sik ting taren aku nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu Mbak Apri karo Mbak Mimin iku cantik pundi nggih Apri Ruwono. sapa kowe Sepindah malih Bapak mbok menawi mengke dereng konsentrasi para terus ngene pamirsa. sinari kowe wae nek nu Bapak Ibu. Kula kalian menungso Apri cantik sinten? lho kowe arep tarik Bapak sing isih kene mau to, cantik Apri. Kuwi jane mengharapkan cintaku ning Rokah Sembadan. alah kok wis ora kurang trima lah kowe iki jane ayu ning sayange siji Apa? nek nguyuh ngadet Kok nek lungguh klengsreh. Anu pirone lho klengsreh. Nah, nggih to Bu, lho ya jenenge. Ana wong- Lah iya jenenge. ana wong nguyuh lungguh kok babak bundas ki po Ya pok ini Kangkung Putih lenggah. mangga iya ibarat Wong numpak perahu. wong seriosa jos elak lho Vokal, konsonan, artikulasi, pressing tepat. suara kok pesing tale Pressing ini penekanan. oh alah Pressing lho. Penekanan. Oh dipres kuwi ditekan. dipres Lah oh kuwi gepeng pressing iki penekanan. Lumampah tanpa wahalas lho. Ada saatnya pressing, ada saatnya cengkok, ada saatnya rodok ruruh. angger bener kok terus umuk sah kemelinti kowe Talenta neng bar bosok ki aku ora neng neng madyane pepenggalan yang iso dadi endah lho. Zaman aku sinau ning Pambiwara Kraton Surakarta kuwi sing penting siji bener, loro bener, syukur bagi endah. endah ra waras nek kowe Sing penting bener sih. Bener endah. Aja ngento-ento nek basicmu dasarmu jek bobrok lho. Oh, bener Bener endah. Lah kowe kira ning kabeh iki lek bener ora bener era endah blas piye ora Ya wis para pamirsa rena ing penggalih sing penting. oh iya kudu sing tenanan Tak kepruk. temah Temah gonjeng anggenjot neng paku. Guyu ngapa rintoi? wah guyu ora oleh ngapa
bintang tamu nasional kok tak geguyung ngece. Nasional. Televisi nasional mengakui. Oh, gelange 17 gram kok. 80. Oh iki 80 gram. Yes. Oh. Gek saiki sak grame sing Mas apik kuwi 2 yuta punjul. Sing Mas mung 7 karat, 17 karat kuwi sak yuta 200. Iki sing 24 karat 200. Ya Allah. Iki 24 karat Iya, 80 sak gram. grame 2 yuta 200 garek ngepingke. Iki ra sombong ra takabur. Iki nggo ngelingi nek wong wedok ki setiti iso dadi daringan lho. Tenan apa ora iki? Heeh. Kowe pengen tak ceblongke kolam apa ora? Iki tukon sopile nampa aku lho iki. Ayo. Wah iki wedi nek ngapusi udan terbuke kolam kok tantangane. Wah iya. Anggur tukon sopi kok dipamerke. Iki ra kena ngomong ndake lho, karo kulitku ya mathuk lho Bri. Wong wedok kulite blirik iki apa ora? Nek ger kulit mulus e lho, liyane do gawe mulus, ketok kontole mulus, dodone mulus, men lawan jenis tertarik. Nek kulitmu, nek aku tak gawe blirik, tak gawe batik, mergane apa? Oh, kulite batik gilani men wong lanang ra seneng sehingga kehormatanku terjaga. kuwi udu batik. Apa? Kuwi tilas koreng. Batik. Gilani Bri. Terus ya. Batik. Ayo entek. Pemak. Gunjing. Kowe ae nok gagena. Ora kowe, kudu kowe. Temah gunjing anggen jak nang paku. Bawa kok ameng-ameng nyawa. Arep ning Solo ning dadak lewat Jatisrana sik ning tetep kanggone. Oh iya. Ya sak karepmu. Sakarepmu men. Penting kowe urip. Blitar ya menika. Blitar. Monggo Ya. Cam Blitar. Yang kedua, yang sesi kedua digarap kaya biasane ya. Ya, monggo dantos ya, monggo. Iya. Asik-asik. Nyimpen abune sang nata aja pae ana candhi panataran Blitar nyimpen layone Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan Ana cerita jare batik Gajah Mada ingkang bisa nyawijeke Nuswantara lan uga Bung Karno sing kondang kalakat ana tatak diterlair dingin mulai Mokar Blitar jadi kembang langgeng ora bokal akeh sing padha nyatake Walah gentong. yen to banyu nuwuhake semangate Iya, bener. yen to gani nuwuhake patriote hey hey
gunung kelet sing ngayomi Blitar jaman sepenet tegempar peta berontak sing dipimpin Supriyadi Blitar timpana amune sang nata iya Majapahit ana candhi penataran Blitar timpen layone Bung Karno proklamator kang presiden kang sepisan ana cerita jare patih Gajah Mada ingkang kisah nyawijake Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kaloka stop ngapa ta Lek? Ngapa? gek pertama mau ndarakku garapan kreativitas bareng kedua dibaleni kok padane kothake wong maling ya Mas Lah piye ta iringan penake kaya ngene kok? Kurang nggono apa ngomong? kok banget aku ya titake Gusti Allah aku yang mempunyai hak yang sama aku diperlakukan dengan baik kasus nyata ini dibedak-bedake pomo suaraku elek ya paringane Gusti Allah kok kesangetan sanget to Pak Ton menika lah karepmu ki piye piye? nek babakan kemampuan kula mboten main ben yoga-yoga panjenengan Iya. ning mbok jadi tasi pirsa ngormati tamu tamu ki sapa kula menika tamu oh ya bintang tamu oh iya ding pentingnya adab daripada ilmu menika adab rumen mbek ilmu apa tidak kapan ora beradab Iya sabar. atiku jane kira pindah kene Iya sabar. Iya. Karepmu piye ngomong? Karepmu piye ngomong? Ngomong karo kanca-kanca. sing ngemot pitutur iki ngemot perjuangan pahlawan ora mokal Blitar dadi kembang lambe dadi spirit semangate kudu dipacu semangate iki lho makantar-kantar Dadi piye? tok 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 oh iya ngono cah aja padake aja lali arep diramo dangdut paribasane ning tetep lho semangate lagu itu pendekatan terhadap pendekatan ngono lho kalau iki lagu percintaan monggo Iya. Paham nggih, paham. Iki lagu sedih, iki lagu perjuangan. ana cerita Ono cerita tok tok tok. nah iya Ayo. oke Yo. yo Aku nek krung turung anu ono cerita jare patok tok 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 Ngapa lho? gunane gamelan sing cepake panitia hebat tekone tok nggo apa? Tok-tok ki musik kanggo gamelan. Gamelan you understand? Ya ngomong ngomong iki ning ape? Ora nganggo. Aku ngomong kecangkem ra yo kasar banget ora nganggo koyo ngene. Dadi nggo gamelan. Gamelan. Gamelane dituthuk piye? Dituthuk bareng men kok tak kompak. Piye? Jreng. Kok dari kok ora tau latihan ora profesional. Patata apa? Kayak aku. Alah. Penjan menika nyon sewu. Nek kira-kira rasa didik bocah-bocah sing kira-kira greget-gregeti pitat. cemplung kan nggon sendang Semplungke sendang. Daerah Karena nila setitik rusak susu sebelahnya. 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 Yoga pomoro rikur elek siji marang nguciwani. Susumu rusak kabeh. ayo siap Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Kleru meneh. Kok wong-wong kok arep kowe iki arep nang ndi kowe? Arep nang ndi? Arep nang ndi, Lek? Pak Tantut panjang kula mriki kejaba golek sedulur kula golek duit. Ning kula duit nomor sekian manakala harga diri saya dipertaruhkan. Kowe arep nang ndi? Kowe nek arep mulih ngawasno dek tasku. Matane. Nesu kok. Harga diri menika, Pak. Ora remeh-temeh aku ya ditokke wong tuaku nganggo proses yang luar biasa. Ya kana sida mulih apa ora? Aku sakmono kok 300. Nggono truk. iya
Walah Gusti ya. Lare-lare menika mbok sing leres to. Mbahmu Kakung ki jur nesu ae ambungen kae le ora. Kok Mbah Kakung pita Sesek. Namanya siapa sayang? Jenenge sapa le? Eva. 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 Umure berapa? Aja umur daleme pundi? Mul. Daleme pundi? Daleme pundi? Arang. Ngak, Tiarang. Tiaran. Tiaran. Bapake namine sinten? Itu ya. Oh, bapak di situ ya. Oh, ya. Sehat-sehat pinter ya. Oh, Sehat. Nggih. Pak De Tunggoro. Walah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Disusul karo adik Epa iki. Nuwun sewu. Nek pengen titip swargamu ning swarga Tunda Sanga, iya. aja nganti sia-sia karo bocah-bocah kaya ngene iki. Iya. Yo, nek nganti sia-sia ya ditenono kowe. Sia-sia kowe ceblongke Oh, nek pengen rezekimu lancar, oh tenan. Wah, aja sia-sia. Buat jajan ya. Aku ya ora kudu anu. Oh, anu sembodo. Perwira sembodo. lah ya. Jaluk pira le? Sayu to eneng iki. Sik pri dompet. Dompet ndi? Poket iki lho kowe ra cucul. Mula blegedu sama ladu, mobile anyar, ora tau cucul. Tulem barang tulem kok ngene kancane sumbangno sik lek. Lah kok ora dijoli ya. Ya tetep anu to sithik-sithik. Endi to lek kok ora sangu to aku. Ra umume wong kok. Iya. Sehat-sehat ya sayangku cintaku. Le, iki Bude Mimin cantik ora? Cantik. Makasih kok kesiram banyu sewinduran. Ngene iki malah bocah jujur. Ya. Tutuke sik lagune ye, nyemang Pri, terus ke Pri. Iya. Ora mokal. Ora mokal blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh sing padha ngatake yen ta banyu nuwuhake semangate yen ta geni nuwuhake patriate. Ya, makasih Dek Pak. Makasih sayang. Matur sayang. nuwun. Tulung iki caosna Dek Epa, Mbak. Nggih. Eva, kene sik le. Lho sopan santune ya genep karo ibu-ibu ya nyalami kabeh. Kembali kae. Kene rene sik. Iki diparingi Pak Dalang. Matur apa karo Pak Dalang? Masih. Makasih. Masih sinten? Aku dalang anok. Oh iya. Ya wis, ayo. Aku mah mumet dhewe ki. Oh, nganggo topi nggih. Pinara lenggah ya Cak Bagus. Kowe nek pengen ngerti kahanane sanggar utawa padepokan Gapiro, bendinane ya ngono kuwi. Kuwi mesti teko ngono kuwi ngono. Enten sing ha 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 ha. Luwe Pak, luwe ha ha ha. Pira anu Den 17.000 Den. Ngono kuwi. Iki jenenge apa? Garet jenenge topi. TOPI karet ngono kuwi ya. Lah ya. Wes pokoke bendina ngono kuwi. Nek aku seneng kan. Malah rezekeni Hiburanku yo. Hibur kok Iya. malah obat stres. Matur sembah Nuwun nuwun. pamundutanipun Pak Dalimin sampun. Anu Pak Lurah. Oh Pak Lurah. Pak Lurah. toh. Pak Lurah ngesaken Blitar. Labuan Blitar. Sampun Pak sampun. Nggih matur nuwun. Tuku uyah ning pinggir sumur. Pak Lurah pinaringan panjang umur. Tuku uyah cacahe 5. Pak Lurah pinaringan panjang yuswa. Tuku uyah cacahe 3. Pak Lurah Dek Princess I love you. Tuku uyah ning Jati Srana Pak Lurah, aku tambah tresno. Kok Matur melu-melu nuwun. senengan. Pak Lurah sing pamengkune Desa Gentan utawa ing Bangseng kene Nggih. ngersake Blitar wis dicaoske. Sampun. Saiki Pak Camat Genti. Pak Camat ngersaken menapa? Lagune ayang-ayang. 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 Ya, ayang-ayang iki dhewe apa duet? Iku Duet. Nah, saiki ngene.
duet kuwi mau ya saiki nanjake bintang tamune lah ngapain bintang tamu kok bintang tamu 16 juta tekan kene kok ora gelem nyanyi iki 16 juta niku mulai mboten gondas. Lah nyatane tetep duwete kula kalih Lek Men. no. Kowe dadi MC siarno sik Lek. Oke. Wilujeng dalu Bapak Ibu ingkang kehormatan, wilujeng babanggian kalian Gaperu Budaya saking Kurung Ceper Klaten. Minangkani paburitan sakunjanipun Bapak Camat kepareng ngersakaken lagon ayang-ayang koleksi saking Mas Risang Goto. Hadir bersama Princess Aprilia dan Sugimin. Baik. Wis. Lah iya to. MC kok nyokot ngono sih. Sing Baik. iki Hadir. jenenge iki sing apik Mbak Putri, Mbak Rini, Yolanda, Bunda Ervina, Nduk Umi. Yolanda, terus Drias, jeneng sinden kok Sukimin. Lagi nyamur laku dijenengke karo Rama men rakat jenengane aku cek darah biru. Darah biru. Kowe nek wong sing ra tresna nggih to lho. Kula Lah iya. kowe turun ke bawah nyamur laku dadi jeneng Sukimin kuwi monggo nyamudana. Men kowe ngerti jerit tangise wong cilik, penderitaane wong cilik sing dibutuhkan warga kono ki apa? Lho, jangan asal bapak seneng ajak turun ke bawah. Lah, Don't tuet. darah biru. Kok tiba gawene darah kotor. Lah iya. Oke. Ayang-ayang. Ayang-ayang Pakai dipun musik. minangkani. Pakai musik biar hebat. Ya. Lho. Kene iki kondang piyayi perantauan. Nggih. Ning Ewasemono untuk hari ini beliau-beliau yang merantau kebanyakan Mundur. pun menyaksikan acara melu rukun bebarengan nyengkuyung desane supaya tambah maju, tambah rukun, tambah bersatu. Luar Ora lali biasa. sumbere lho, Jas. Ora lali Nggih. sumbere engko ndak ketiwasan. Mula Nggih. bukane dilairke ning Witah Darah mriki. Heeh. Dadi nek sukses neng kono-kono ora nglalekke karo wilayahe dhewe. Iya. Dan Elak, tenang enggak? tenang. Iya. Sampun, Matur Pak nuwun Camat, sangat sampun nggih. ditari Sampun ya, panayang. Bapak. Lepat nyuwun pangapunten nggih Pak Camat nggih. Mas Sanes Janto luar kula biasa. sowan wonten kantor kecamatan dipun tampi nggih Bapak. Sampun Ngopo dados nek kono sedherek. ngopo? Ya wong cin mbok repote menawi kula waktu geblasuk wonten wilayah Bulu rak saged sowan wonten kantor kecamatan. Tujune kowe ora dadi wargane Pak Lurah karo Pak Camat kene. Lah ngopo? Mah bingung nongko nulis jenis kelamin ning nggon KTP arep ditulis apa? Ben digambar manuk ceguk ae kuwi daripada kok seneng manuk kok. Ha iya. Sing ae kok. Kon wis Gus bijaksana Pak Lurah. Matur sembah nuwun sangat. Iya. Terima Ini Mas- kasih. Pak Didarman bebek ya rawuh. Rawuh. Mas. Ning ndi mau ha Mriki sapa Cas burik pengendang ki Mas sapa Cas kok? Mas Duwi. Dalange Duwer. Bekasi Oh, no, ora Pak. kok paling ganteng men ki sapa? Nggih. Mas Mudin saking Suko Karangdawa nggih mirsani sinambi nenggani bulekipun ingkang oknam wonten rumah sakit. Mugi enggal senggang waras Nggih, menika sehat. warga ugi SKTS Pak Deko Nogosari ninggal kapresnan Mas. Oh iya, ninggal kapresnan ya diaturke. Oh iya. Ya ngapa anakku wedok iki? Drias. Drias. Ya Ayo, Ndek Nak. Drias, ayo Drias. Nak. Mimi Enggak, sik nak. Mimi sik. Pancen sinden lagiane beda-beda kok Sinden sing Lah iki nuwun sewu lho, Mbak. Nggih. Anak dalang bendina pasti basane ngedep gamelan ning omah. Ning mambu gamelan ki lagi SMA kelas 1. Alah. Mula tak kon belajar. Alhamdulillah. Ora perkara apik lan elek, ning wanine lan nguri-uri budaya. Nggih. Sesuk yo ngene iki pakai duit, "Ma, aku mau belajar kok, Pak." Ngono. Mau belajar. Tenan. Niku bocahe napa panjenengan ingkang Aku. Yo ngadeg kok. Ini. Monggo. Monggo, iya. Mangga. mangga Mbak Drias. Katuran minggat wonten ing panggung paring panglipun para miyarsa. Mugi berkah Allahumma amin. Mbak Drias datang penontonnya pada senang. Wayangan ditakut Sutanto, muga-muga bagyo mulya. Iya disusul karo anakku lanang, Mbak. Sinten? Nuwun sewu, dhisik jaman sepasarane bocah iki wayangan aku.
Tole Firdaus, jeneng Firdaus ya ya. Firdaus. Saka menika. Mban Mati tekan kene ning saiki ya nadyan to kang ramane ibuke dudu seniman ning belajar mayang. Oh, ngaten. Mergo dhisik sepasarane iki mau wayangan aku. Mula kowe wis nek manak sepasarane aku. Nggih, jaripun Manake. nggih pun pengen nek jeneng rahim kula kering. Kok kan mangan tape ketan iki lho, jas kan akeh ragine. Rahimmu ora ning kono, Nggih. Le, ning cengel kok biasa. Lah ya. Ayo diaturke garap seragenan mawon. Nah, ning Yes. garangan tresnan kagem Pak Dik Mas, Eka Neng. Nagasari kang wonten dalem. Oh ya, monggo. Dados, ya monggo Cak. Yo. Yo! Jas, jas. Kapero budaya. Iya, iya, iya. Iki lho, iki lho, iki
nong matur nuwun ya pokoke nderek belajar luputing ya nyuwun pangapura wong jatahe pancene wit cilik ora ngerti gamelan kuwi. Lah iya matur nuwun sangat. Wonten panyuwun saka Mas Waluya Kedungsana. Pesaken Lintang Asmara. Ingkang dipun suwun menika Mbak Rini kalih Mbak Mimin. Oh iya. Ayo, Lek. Ayo Lek Min. Ya. Siap Pak Tantut. Oh iya. Dadi Lek aku dule gagah. Oke. Wedang. Gagah ki rada bergagah ngene lho, Lek. Tur ketoke anu lek dadi lanang ki kok nek gelungan kok kaya anu ya. Heeh, apike. Apike nggih mboten sagelungan wae. Iya. Nah. Mosok ndas kaya bokong kethek pri. Iya. Lah lenang kok. Oke, baik. Nggih. Mbak Rini siap lho Mbak, aku laki-laki lho Mbak. Ya, semeneng saking palengganipun. Manuke cocak rawa. Cocak rawa dawa buntute. Buntute sing akeh mulune. Yen digoyang sar aduh penae. Yang Perlu kamu ketahui Mbak Rini. Pripun Pak Tantut? Ojo cedak-cedak karo Lek Mimin temen-temen. Mergane Mbak Mimin ki mau piyayi kakung bukan mukrim. Lho turine neten panggung niku harus bebas, profesional. Terus? Isi lagunya itu apa? Nek lagu niki lagi nesonan ya nesonan. Nek lagune lagi kasmaran ya kudu kita fragmen kasmaran ya Lek ya. Dasarnya kok gak masa subur sih kaki. Sapa? Jono kita malah gila aku. Hati-hati lho Mbak. Piye? Kono ki nek wong ayu jarike terus sesak. Oh iya ta Lek. Lah iya. Ning iki Lek Mimin Mbak Mimin disingkirke adoh. Lah pripun? Jeneng Sukimin. Sukimin. Asli. Oke. Lek Min. Oh iya. Baik Mbak. Ora, sik tak tekok jujur. Pripun Mbak Rini? Kados pundi wong ayu. Lho jare kon romantis. Kok gawe loro. Kok lho jarine lho. Lho. Iya. Kasmaran lho lagune Lintang Asmara. Ya ora ngono kuwi kowe ki ya jek fungsi lho kowe kok terus kaya ngono. Aku kan gelungan gon samudana men iso ngemek-ngemek sinden. Sik to. Wong edian. Kok sik to. Golek terobosan. Jujur asline. Pripun wong ayu? Iya, sik to mbanyaki ngono to Lek. Anu jujur. Agak birahi. Jujur. Nek jenengan profesine iku kan sinden penyanyi. Iya. Sebenar profesine sing tenanan ki apa? Kok ngarit iki? Blantik wedhus. Ya, dulu memelihara kambing karena zaman aku ngamen, untuk bantuan saking dinas sosial 5 juta. Ada yang untuk ini, dah kula nggih tuku mendo dan perkembang biak. Ning gandeng saiki kula jadwal kula schedule kula padat, kula dadi artis kondang, wedhuse tak anu, mboten kok didol, tak gadekke. Oh, ngono. Anu digaduhke ta. Digaduhke. Oh, gadekke. Lah, wedhuse mriku wedok kabeh kok. Ora manak-manak. Lah sing dadi lenangane rak mriku dhewe. Apri bosok kowe. Lintang Asmara ya. Lintang Lintang Asmara Nggih. karya panjenenganipun Mas Galih Yuwana kalih anak kula sing bajeng Drwendra Widatama. Ingkang pundi ta piyaine? Drwendra Widatama niku sing bedhug niku. Oh, sing kripton iki Mas nyuwun ilahipun lagunipun anu nggih Mas. Cintanipun Lintang Mas- Asmara ingkang menika Mas to. bedhug Drwendra niku, nggih. nyuwun lilahipun lagunipun kula nyanyikan nggih Mas. Menawi kirang jumbuh karya panganganan panjenengan nyuwun pangapun Mas Dri. Mas Drwendra. Dru kok Dru. Lek. Lek potong lho Lek. saiki ganteng lho Lek, Lah iya. potong lho. Manis. Serak ana Lek. Nek ngerti bapakne dhisik nomor mana ya ngono kuwi. Ya potong ngono kuwi ya tenan. Wah iya. Iya nganggo ral. Sebentar Mas. Ayo Lek. Wong ayu tresnamu kinarya
susah jroning batenku. Luar biasa, tepuk tangan buat Mbak Mas Sukimin. Mas Sukimin. Niku yoga asline yoga macak sinden kok niku. Diceluk Mas kok ketoke ora seneng ya. Nenaning Wong bagus antep rasa atiku tresnaku tulus jroning piye Nyawang Mbak Rini dadi glegeken. Anu to kelingan bojomu. Nggih. Sing tak singitke. Ya mengko diatur sangat Mbak Mimin, Mbak Apri perkara lakon sing durung diaturke mengko ning wanci gara-gara sabab iki lakone ya baku, lakone dawa, tur ya aku ngambah yo lagi pisan iki.